blumbang anake semaput ketiban kelungan. Pirang pintal bobote lamun. Nek desane dolor kepingin teratur mulo rakyate sing gampang di bapak pamonge ayo sing jujur supaya kampunge cek bisa peraturan kampung ayo dipatuhi ana perintah apa ayo ditang luwe-luwe nek wayahe ana kerja bakti kula kabeh ayo padha jane mono kerjane gak sepiro kadek laute gak sampe jam nek kita metu pantes disawang tangga ketoke rukun kepentingan umum sing mula sing penting kesadaran lan ojo lali barek senggo sapi pamrih rame gawe ayo padha ningkatno pembangunane kamu apa aku tau sapisan tak niati wayahe kerja bakti gak tak tekani sore wis diperintahi alasanku lali aku ngantuk sebab mari dinas bengi tak rasa-rasakno getun rasane ati sak marine iku aku nyadani tak pikir aku mentekno urusan pribadi nek kakean alasan suwe-suwe sukan tangga kanan iku ngono dolor nyetakno kerukunan paling-paling kerja bakti seminggu sepisan kadang-kadang mek dandani got andil dalanan kuburan nek
kabeh teratur bersikap kekerasan kangkang saiki kabeh dijembarno embonge di aspal pinggire dipageri aku yo bangun tak cocokno barek tangga saiki omahku tak dol entek jange aku ngalih nang Wonokro ayo jos bareng gentonge yo pecah bareng gentonge yo pecah gelondong bajune utang gelondong bajune utang makne rame tapi gak kena lolo bapakne wedi singitan wetane omah bareng keadaan aman bareng keadaan aman kira-kira jam loroan kira-kira jam loroan metu nang embong katrit senteran lolo mlaku ngedul lo tolek sasaran hup eling no pertelon menggok eling no pertelon menggok sebab awane ngiting arek wedok sebab awane ngiting arek wedok gak kenal arek meru omahe tok lolo masih ayu tapi arek lola lolo terus buka lawang pawon terus buka lawang pawon ketatap cagak nibani kemaron ketatap cagak nibani kemaron bareng maju ngicai titik babon titik papat kabeh kabur disangka noyo jerangkong titik enek padha buyar titik enek padha buyar kabeh ucul metu nang latar kabeh ucul metu nang latar dheke wati mlayu kasasar apese awak lho nobrok wong budal nang pasar sing ditobrok jeplak-plakan sing ditobrok jeplak-plakan dheweke tiba jengkelangan dheweke tiba jengkelangan terus mlayu tapi gedang lolo tiba mangkurep dadak kejem blombang namung semanten sairan kula salang boten borong kares ya mikir parikan anyar sampai ngenes ini ini kurang 3 dina wis wangen-angen gak turu gak melek kaya mikirno arisan nah iki apa ditundung wong wedok kon golek objek tapi aku wis tau ngomong wong iku akali sing penting lek bondo okol soro awak iki awak kuru kadek okol remek nah lek awak kuru ning pikiran kudu urip lho nah lek nyambut gawe situk tok ae ana mampete yo khayal aku kadang-kadang yo anu yang nggo kendang barang aku tapi apa eleke wong pancen wong dodolan kadek kendang saiki paling enggak iku 75.000 kayu nangka le njaluk tak dol sakmono kae kira iki kulaan apa ki bondo awak iki bondo dengkul ya sing ndrending pisang ngene
Iki lho sing jange teko iki jange lho gawe apa iki jange. Dadi barang durung teko wis mikir mulai saiki apane gak ngenes. Ana sing ngomong arek iku penggaweane enak tapi awake kok kuru. Nah ya op. Perkara mikir guyune wong sing iki lho. Renyai lek guyu seneng aku wong situ pendek wis dah. Wis ndi-ndi guyune nyolok dhewe wong situ. Lho. Cak War. Halo Cak. Lho. Wah, Iya kon. suwe gak kepenak. Ngomong ambek kanca biasa ae ta. Mumpung gak ono basman. Ya apa? Waduh. Koyok karak-karakane sing kok gawe ku apa ae? Lho ndak arloji. Celana, kelambi, sandal japit, sabuk. Boleh koyok leang-leong bener. Lho penggawean lawas. Oh, Rombeng lho. tapi gak ono elek nyambut gawe ya. Lho ya apa mang kepethuk arek sekolah. Ya apa jan? Aku disemoni gak ngerti aku. Ya apa jan? Wadah pengungsi Vietnam katimu. Oh, wah, seneng ngono ku Cak. Berarti sampean oleh perhatian. Panjenengan wong golek perhatian kudu ngono Cak. Kudu ngono. Dadi meneng-meneng pinggir embong bengok-bengok Cak ke wong rung ngono lho. Meneng-meneng kayal-kayal ngono lho. Saya oleh perhatian. Kok malah kaya wong sampel lho. Ya apa sik mumet nduk gembong ae. Ngalang-ali ta? Ngenyek. Lho gak ngono. Nggon peno gak mesti lawan tak goleki gak ono. Ngalang-ali ta? Iya nang tembok, ya nang pasar Kupang. Ya pokoke gak nganggur Cak. Iya. Lho, sing penting objek lho. Bengi ya sik nyambut. Sik. Sik nggo lampu ae kok. Kok nyolok kodok apaan? Wah, niku. Gak apa-apa tak koncoku ya nyambut gawe ku ya dadi lan enake. Lho lak gak apa-apa ta? Bengi ya buka lho. Buka. Meneh buka meneh. Lho iya. Apa sing kira-kira nang awake iso enak ngono? Jamu apa? Omonganmu kok minclek sih kon niku. Lah buka apa lah ngono? Lho artine ku ya eberan. Oh, bukan apa pasar sore. Iya. Waduh sing iki apik rek. Sing lorek dondomane sak bacek iki. Tembelan coy. Tak simpang-simpange cek kepethuk ae ngene. Tapi ya rega nggo rupa ya. Lho, Lek sing iya. foto anyar ini ya mesti larang. Lah lek sing dondomane akeh iki mung dikekno aduh. Ada apa? Kena 200 yo gak arep sak iki. Oh niku daganganku gak reme-reme lho. Wah iya temenan rek. Barang antik tok. Lho, masih gak anti kowe iku ya keadaan 80% lah. Iya. Sik sing oh iki woto. Kon niku. Oh lah sing bolong kok tutupi. Lah muni woto-woto sing bolong ditutupi. Kon niku. Oh, lah iki sarung iki pira rekan sarung? Biasa lho. Ya 1.500 ya 2.000. Oh, brek sarunge putih dondomane ireng. Tadi kelire kon niku. Kelir. Semut rubung gula ae. Iki pira iki? Kanggo anakku cocok iki. Ya. Anakku durung sunat tadi jan. Ya apa? Jangan tak sunatno ngenteni sarung teko peno iki. Ya sumbanget ta sarung situ-situ. Lho nyunatno anak kon tukokno sarung rombengan kebajut kon niku. Mau sepatu iki tepak gerendeng-rendengan, tapi mek sing sisi nandi iki. Ya, Pak. Iki nemu tak kula. Enggak ana wong numpak kijang kari mang. Ngomongamu. Tapi bareng ngono akik bareng digowo. Lho, aku iki sak ketoke mripatku tak tuku lho. Sampeyan simpen monel. Monel. Kon ro pintingane kiri iki. Iya. Roto ndek embong tak juku tak dol lho. Bajut kan niku. Ayo gak ono eleke Cak ngono. Apa? Wah, dadane pating brentol rek. Opo iki? Kok tanganmu iki Caplak iki. gak ana kecobong iki pira kecobong? Cobong nyek iki. Apa? Cobong biasa ngono akeh biasa iki. Lho, akeh apa? Nggih akeh nanas-nanasan ya ono. Tapi lek digosok kok ngilap ya. Ngilap. Ya, Pak. Kok dudu akeh wong isine asem ngono wae. Aja mbijuki kancamu ta. Ngono pancet ae peno iku. Lah soklat-soklat titik gak patek ketara. Dodolku bengi lho. Oh. Gak tau dodol timah. Nyimpen timah. Ya, Pak. Timah. Lapo aku dodol timah iki. Kon niku Lho, masamu pabrik ta aku. Ana paribasan tukang gak duwe apa jenenge jare wong-wong tukang gak duwe tatahe. Iya. Gak duwe. Padha karo Pandi gak duwe caluk. Lah iya. Yo apa dagangane koyo ngene sandale. Yo apa sak.
Ya wis miringi gak karuan. Ekonomis. Sandar loro sok miring ngarep nang mburi. Winginane tak sulno entek 7.000 sulno tok iki lho. Apa iku kulit apa iku? Ya kulite babi. Waduh. Ngene sak ya, aku ana perlu karepno. Iya, Iki lak iya. ngene. Bojoku ku ngilangno arlojine tanggane, arloji wedok. Terus Dikon nglironi lah aku mau dipesen cak lek kepethuk cak war beke ana arloji wedok sing regane paling top pokoke. Lek rega 50.000 wis gak patek gelem bojoku. Pokoke golek gelang sing 2,5 juta atau 4 juta. Karepe ngono. bojomu saiki duwe pabrik ngono. Ajeni wong lanang. Lah lek arloji larang waduh bojone wertolo nukokno arloji tepak ini. Lak ngenak. Iki rega piro sih? Iki ana sing 40, 60. Niki ana sing pandemi 20. ilang iki. Ya apa? Pandemi kan blas. Ngenyek aku kan niku. Oh, iki apa? Saking cilike gak patek ketara. Wis telu iki rampetan ya apa? Engko bojone dulurku siji, engko tanggaku siji. Telu sing meseni. Nek iso wong sak kecamatan tukokno kabeh. Lho gak apa-apa lak padha nyambut gawe aja. Diukur kekuatanmu. Kon niku iso nukono bojomu loro tang nglironi wong wek tanggamu sitok ngono ae lho. Berarti telu ya. Iya. Engko sing situ tak kena dulurku wis pira rampetan telu iki? Wis aku iki gentenono ae wis. Gak ngamek bathi aku. Pira? 75.000. Telu. Iya. Gak kurang. Gak. Ubek menawa bathi ojo bathi titik-titik ta musuh aku lek musuh liyane gak apa lek musuh aku wis kari-nari peno njaluk bathi pira. Kon Wis ta. kon ngejokno aku mburine mesti gak enak iki rasane. Aja titik-titik kancane kanca lak wonge ta. Iya. Sampai kancane wonge aku. Enggak padha karo semboyanmu ya tak gawe. Lah iya. Dulur timbang dhuwit tak pikir-pikir ya abot dhuwit. Ayo kanca wonge sing penting lak duwike. Iya. Piro kira-kira wis ta? Ya wis 75 lah. Pas, Aku gak ngamek bathi wis. Wong Lah ambek iki kanca ae. tak gawone dhisik ya. Iki ana duwe 5.000. Iya. 5.000 iya iya. Tapi duit 5.000 tak silih dhisik. Ya. Lho kon iku ngili aku ta. Kon njaluk aku. Lah ya duit tak duduno tak silih dhisik ngono lho. Ngawur tak gawone tak gesangu, perkara duit gampang. Wis jas iki gawin. Yo bocah jas anyar iki. Benar ngene lho. Oh, pokoke tok ya aku bareng jajasan. Biyen karo saiki. Lho saiki tambah nemen saiki lho. Lah iya. Nemen sampel. Ah ngono, dhuwit iki tak gesangu ya gak tak kekno, gak sida tak kekno peno, arloji tak gawa. Lah jas iki minangka anu ta kepercayaan. Kanggo kepercayaan. Menesuk aku ngeterno dhuwit karo njupuk jas iki. Ya. Iya iya, heeh. Aman nek ana dhuwit 10.000 tak gaene sak. Ben ana dhuwit nganggur ya. Kon kok ngreni ae sih lho kon. Wong kanca lan di sing ono cak wong ngawur ae. Aku ya gak patek isoan. 5.000 kas. 5.000 ya. Berarti kabeh 85 lho lho. 80 ta 85? Lah mancing 5 saiki tambahi Iku 5. mang dhuwitku tak jaluk. Wah, iki kate nyatek aku iki. Ngawur ae. Kok eling ae ngono lho kan. Dhuwit jange tak Dadi kekno kabeh 80. 80 ya. Cak ya. Iya iya. Men aku tak rono. Wis gak Temen usah lho, nang omah. Ayo. Iya iya. Aku rono ya. Tak tinggal ya. Iya iya. Wong ngono gak kenek rezeki. Wong ngerombeng gak lamis lambene ya apa. Tukuku piro 75 tak dol 75. Lho Ri, Ngomel ae. iya. Ya apa rek kabare? Objek apa iki? Biasa war. Oh iya iya. Wis gak lali biyen nyambut gawe biyen aku. Materialan. Iya. Ya syukur. Ya apa keadaan saiki? Ya laris, saiki pembangunan kan meluap. Meluap iya. Kampung, desa dibangun kabeh. Kabeh. Dadi kabeh ku nek mbutuhkan bahan material langgonku kabeh. Ya syukur tali. Iya kon plambemu kurang perangkep iku jange matek ta. Ngomong titik tapi nyangklaki kan. Lah iya wong hawane panas ngene kok nggo kelambi dirangkep-rangkep ngono ya. Sing ngrangkep-ngrangkep iki sapa? Lha ndek pundak, ndek tangan iki lho Ri. Lho iki pundak. Oh, gak maido udan-udanan iki pancen Lho, hawa-hawa enggak, dingin. nyambut gawe biasa. Oh iya. Ngerombeng. Ngerombeng. Lho Bekasi dagelan iki ngerombeng. Wah berat tar. Berat. Mudune kok nemen kon. Aku suwe gak kerasan di Surabaya. Kon iso umum lho, temen umum kon. Kok bare kok melorot ngerombeng. Kaya aku lho ah. Disampen gak apa-apa. Kaya aku ngene lho, Ya, prei apa? nang seni terus saiki aku buka materialan Tadi dhewe. galangamu ya gede. Oh ya apa winginane aku kan ngingu wong enem aku. Kuli kon ningu ya. Ya siki lho tak bayar nganggur ngono, Pak, golek wedi tok. Oh iya iya. Iya, kali berantas iku biyen kok
Keduk jero, keruk kapal keruk. Iku wedine iku disetor nang nggonku. Bareng kon nunggahno. Numpuk nek iringan omahe kok, War. Wis pirang atus kebek. Waduh nek 75 kebek. Mbok. Tapi winginane kan udan. Iya. Udan nyarani. Heeh. Beres wis. Encane yo koyo dipuh. Wong wedi kena banjir. Iya. Tak delok wedi tak balik nang gone dhewe-dhewe. Kari kijing tok bae nggon ngono butuh kijing. Ya apa? Kijing remis wae. Butuh sompil ge nyulak kon ngono. Ya apa? Ngerombengi apa? Badine akeh ta? Lumayan lah. Ya ono rame ya ono enggak. Oh, terhitung tak jual beli ta kan? Lho iya. Oh. Apa? Ono sembarang wong bodoh nang kono mesti kon tuku. Ojo cacak teko pakaian. Iya. Kon ro ndase doser ya. Nek Doser. rembong sing rusak, ditawakno aku tak tuku. Oh, golongane motor traktor barang. Lho ya apa kon iki? Iki kok ono ember barang opo iki? Ya apa? Kok ono ember barang. Lah nyiram anakmu ya. Lah apa aku men-men nggawa ember iki? Lho, iki lak ngerombeng ta kon iki. Wadah iya. Kon ngerombeng stanmu nang ndi? Kon iki stan menetap ta kon nduk ember-ember tuku ngene. Lho kon niku ya gak mesti ndelok pasar. Mengganggu lho ya, mengganggu jalan aliran lalu lintas. Lho masuk aku katik tak eber terus aku leren ngono enggak. Ya mlaku kaya ngene iki ri. Dadi kon niku ya jual beli mek mlaku nggawa sak meniki iku. Iya, iku lho Terus sapa kon niku ngekek ae kok. pindah omah kon iki. Ngomong nyambut gawe kaya ngene kon ngomongno nek aku pindah omah. Pancene iya, wong ngerombeng kudu lemes omongane. Lho ya apa? Goro tapi sembodo. Temen. Kon kok medeni penggawe aku sih tenan. Aku ingin lagu bujukan nah. Wis kancamu dhewe iku. Tanggaku iya. Iya, barang nggo sepeda motor jangan tak tukarno knalpote. Oh iya. Mriki Mas. Niki lho murah. Sak masange mawon. Ketoke putihnya. Iya, putih gres iko. Iya. Wareng knalpotku tak kekno, kek knalpote ngono ya. Iya. Pinten, Dik? 7.000. Bahan tak takon tuku. Berapa ini kok? 4.000 jarene. Ya apa, kena 7.000 mek knalpot situ. Lah kon niku nek tuwuk ngono adosamu gedhe war. Kon yo Iya, teman-teman. golek delangung sing padang, Dik. Ojo golek delangung peteng ae kon. Ana ngono, aku gak nyambut gawe ngene terus keluargaku jaminan. Tanggung kon. Lah aku jamin keluargamu aku familimu ta. Oh, kon niku aja royal ta. Sing royal sop. Kok tak dhisik. Kon iki kancaku ta maratuaku kon iki. Aku iki ngandani kanca kan ono apike. Kon wong siji kile-kile lho ri. Seneng delok gak seneng minggat to ri. Wah, ana wong rombeng kok mangkelan sih. Ya gak mangkelan oleh mengilokno kaya ngono arene. Ya gak perlu mangkel. Awak dhewe kan tembung guyon ta. Nek kon gawe masuk hati, pikiran. Atuk aja kakek ngomong, War. Anakku butuh rok, butuh kathok ngono aja takon wis tak drop ah. Ya. Ya, tapi wong rombeng iku kudu jempolane kudu mijete sing nemen. Temen. Lah kok ngono kan? Ya apa nek jange dipilih wong sing bolong dipijet ta. Lho, iki celanane sapa didol kene kok telung perapat iki? Ya biasa ri kok ning wong potongane wong iki selera lek dhewe-dhewe aku. Ya ana cilik, ana gedhe, ana tanggung. Lah iya kok potongane sak ndukure dengkul ngene. Ini lak model arek nyari-nyari kita. Oh, iya ya. Jepang nek rene kok mosok celonoan arek. Mosok Jepang nang Indonesia ngerombeng ya, War? Modele celonone iki lho. Oh, iya. Nek sak nisore dengkul. Dadi ditiru di Indonesia kene. Iya. Ha iki mantep Pak ndandakno gak seneng didol nang aku. Murah. Piro? Murah. Pire mangko 800. 800. Ha iki gelem mo. Di pasar Murah kaine terpal ngene. duduk terpal iku. Lah wong kandel ngene. Omonganmu setengah bago iki. Oh. Iya. Aku nggonku ana wong bodoh tuku nu. Apa? Kodhok. Kodhok tapi teko kuningan. Oh, mbah, iku kanggo benda-benda antik. Iya. Golek panjen. Oh, kan golek benda antik. Lho ya apa? Kayak piring kuno ngono. Belum. Lho iku iya cocok. Oh, sepeda kuno. Sing kuwat dhukur ku lho.
Rutone kuwedi kok lho. Ojo diterusno gak enak omonganmu kon. Lho, nek gelem nggonku ono. Akiring kok tutupane kon gak dolek dengkule wong kuno ngono. Mesti ndek kono kon niku. Iya wis ngomong iku sampe guyon ambek rokok-rokokan ar. Rokokno dhewe. Wah iki ono rombengan. Masalah iki jas sapa ngon kae? Lho, jas sapa ya jasku ri. Iki sing tuku mulai sungkan mar. Lho paling titik iki nyang-nyangane 30. Iya sih nonton. Nek gak swidak 50 Sih, gak kene. nonton. Kon tuku ah, nek kon kira-kira ndi. Dhisik tak oleh. Tak rempet lho. Ayo. Ri. Ayo. Lho, wulune lak merotoli lho. Oh, kon niku. Jas larang-larang ada. Iki jas teko luar ya? Ya, Pak. Teko luar ya? Iya. Paling teko Inggris iki. Iya. Heeh. Teko Inggris iki. Waduh, kancing bahasa Inggris kancing ya. Iya, Pak. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris ya. Pancing. Kancing. Lho, bener. Oh. Iku kok bahasa Inggris ngomong awak dhewe iku. Iki lho, iki jasku iki. Kok iso ngarani jasku kan niku? Wis tak coploken. Wis gak iso. Teko sapa iki jas iki? Oh, teko Kartolo. Lah ya bener iki lho, tengerane ono iki lho. Lho, tengeran. Niku resak iki lho kena sambel iki. Jasku iki. Kon nek mangan kaya arek cilik. Wis tak teko tolo ayo, sumpah. Ayo Lho, sumpah. pancen takoni nek teko nggone tolo. Nah, iku apa iki jasku iki? Barang tolo ku nang nggonku bojoku kena sisan 5.000 ta no. Dirayu. Rayuan terminal ya. Kena 5.000 bojoku. Sapari? Apa? Ojo rame-rame ri. Apa? Aku yo kenek ri. Kon kena? Luar loji 75 telu. Kelangan duit 5.000. Saiki ngene ae. Ayo golek tolo wis. Sing penting Durus, soalnya kon jas geger ambek aku ya percuma. Ayo digolek rono. Ayo. Pancene ayem mong nyambut gawe meracang iki. Lah ya apa lek gak ayem? Sembarang ya cukup, kepingin mangan ngono ya sadang dhewe. Beras, gula ya wis ana. Ate nyambut gawe meracang tak sambi ambek dodolan rokok. Pancene enak dodolan rokok iku termasuk dodol garingan. Masih gak payu seminggu ya gak mambu. Enak banyak badine gak sepira wong dodol rokok iku. Tapi sing utang recel. Rokok entek duwe kanyekel maling nggo batu api tok. Jange talek digleleken batu api. Tapi ngene beras iki ya laris langgananku ya karung-karungan nek kapan ngape teko nggonku. Jebure iki tanggaku ngape beras ae sak karung. Layuten niku ngape beras, gula sak karung. Layu ginten niku ngape lengo gas sak karung. Ayo apa wong pancene langganan wis kadung akeh. Sayange wong wedok muli nang desa. Tajak nyambut gawe wong loro ya gak gelem. Mbah bojoku iku. Jebur iki ya bondo kalung gawe
nyambut gawe anggur. Nyambut gawe. Bojoku takon nyambut gawe dhewe ya hancur ae. Jebure iki ya ngono. Ana kanca gamelu arisan didol nang bojoku. Dituku bareng ngono arisane gak ana sing dodol minggat. Mbah aku wis enak nyambut gawe dhewe ngene dhewe wis. Bojoku takon nyambut gawe nang desa, aku nyambut gawe nang kutha. Enak nyambut gawe peracangane. Soprek waduk ae. Lho. Kak Sopren, panggling aku. Sapa kan, Cek? Lho panggling ta mbek aku. Ya kok malah panggling aku? Padha panglinge lan iki. Iya kok padha panglinge. Masa sih lali. Siapa kan? Kanca lawas. Siapa sih? Tini. Hah? Tini. Tini. Iya. Walah bajul buntung. Kok bajul buntung ya apa sih sampean? Kok malah semok ngene kan? Masa sih? Iya, biyen gak ngene awakmu saiki kok malah lemu kan. Pirang tahun sih gak ketemu? Oh, nek kapan setahun setengah ya? Lah iya setahun setengah ya sampai lali. Lah ya apa usah mulu lawas. Iki tak toko sampean. Ya wis iki tak tunggu dhewe ae bojo nang desa. Lho lha apa? Heh? Ala apa nang desa? Mbok nyambut gawe lho kene gak enak dhewe nyambut gawe dhewe saiki. Takon nyambut gawe desa kono panen. Oh, panen. Wis dari kambit. Enak yo an. Lah iya, kok desa sing ngopeni ini kok dadi beras didol kene ya. Kono panen tebu, mari tebu ganti maneh panen pari. Dadi gak tau lat. Mari panen pari jebur iki panen jangkrik. Sama lama dodol jangkrik niku. Gak apa-apa ya anakku sing dodol. Oh iya. Anakku tak belajar nyambut gawe kabeh saiki, Cil. Oh. Piro sih sampean? Piro? Halah mek 6. 6. Setengah lusin ya termasuk. Kaya iku 3 anakku dhewe. 3? Sing 3 anak mupuh. Lah apa nek mupu anak duwe anak? Biyen durung duwe anak tak gawe pikat ngono lho. Adane PT ae sampean niku. Mari duwe pikat 3 tak recel ae saiki. Ya gak apa-apa sugih anak iku enak. Heeh. Iki termasuk agen ya, wong gedhe ngene. Agen iki ya cukupan ketaran ana agen iku dodolane ya kaya ngene. Tapi lha iku karung-karungan iku. Karung tok iku, tumpukan iku. Enggak, sing diwadahi iku lho apa iku? Oh, gula. Gula mek beras. Oh, lah kok dideke ngono lak dilemeki lho Cak Sokran. Lho wis tak lemeki ben. Oh, ya apa nek udan-udanan niku teles iku. Anyep ya. Iya. Iki tak kandhani. Nek kapan beras iku dilemeki nang nggone papan. Iku timbangane enteng. Lah kok iso? Yen kene iki lak teles ah. Abot tak kandhani kok. Gak oleh ngono iku. Lho kok oleh dosa ta ngono. Dodol wedi dosa, lah gak payu kono. Nyambut gawe ku ya apa bener e, gak oleh ngono. Kaya biasa. Ijen ya menunggu. Soalnya kan gak ewange nyambut gawe sak temene. Ati aku ada kayak ngene. Sempatane gak ono ngele iku. Dadi tak le nang gone apa dekle ya. Apa sih gak ngapain Abot, heh? Apa gak ngapain rewang? Sembuh, wong wedok wis marai anu ae. Marai apa? Ben wong wedok ya iku ae apa. Wis marai iku lho apa. Sampeyan iki ono ae. Marai geger. Lah masuk aro desa ngono ki. Oh, bojoku ku gegeran temburuan ae. Lah iya lek karo sing ngomong ya gak ero sih wong desa mbek kene ya adoh. Bojoku lho enggak tepak sambang. Bojoku nek gegeran koyo adegan desa ngono singkur-singkuran ae. Koyo adegan desa ngono ngadeg malur ngadeg wetan. Makane sampean kok malih klemis ya, lah menyene ono cekelane ngene rek. Lah kon kok ijen bojomu gak kon jarene. Lho, bojo sapa sih? Lha bojomu bojo lanang. Aku sik ijen. Lho, durung mau maket biyen aku, Cak. lho kon lak sik perawan. Iya, tir. Sampeyan ngajak bagong-bagongan maneh. Enggak, nek kudu ngomong perawan iku bengae. Lah iya wong anyene ya. Tekan ndi kan iki, Mang? Adane omongane wong tandus ae sampeyan iki. Bae ya riko nang tekan ndi ae. Mlaku-mlaku. Kok nek mangan ngapes dhewe tin, ngono tin jero tin. Lho, masak barang. Hah? Masak barang. Iya, aku yang masak dhewe. Aku nek ane nganggur arek ngetik sih aku. Kok ngetik sing ngetim ta? Iya ngetim. Lah ya ngono, mbok aku po nek nyambut gawe kene lak seneng. Oh kono jadi ngono kono. Lho, sak temene. Oh ya ngono tin lah kono. Kono kan. Kok guyu sih? Aku ngomong sak temene, aku yo nganggur lho Cak, jane ngono ya apa? Arek iki. Penggolek penggawean. Omongmu cukup baju-baju kowe. Temen. Aku nduk omah ta ijen ngene ta. Sampeyan saiki tak delok ya malih klemis, malih putih, tapi gak pantes sampean rambut ngono iku. Putih apa semaput aku.
Kuning ta? Resik lho, resik. Oh, lak ngono, Nah, bersih. Iya bersih. Pemale putih, ya pucat iku. Gak rambutnya kalau gak cocok ngono iku. Iya apa? Nek ndelok potongane ya rambutnya dipotong pendek titik lah. Ya kono mati arek ngono lah kono iku. Iya. Kono ajate nyandak rambut-rambut ta kono niku. Lho gak pantes sampean nek rambut anu dawa iku. Oh, Gak cocok mek potongane. Iya apa? Sing apik digondol ta. Ya enggak. Ya dindekno cukupan nang klambine ku aja ngek klambi ngono. Men gak pantes ngek klambi kuning iku. Kenyoraken. Iya ya. Sing kalem ngono lho, krem. Iku dadilan manise. Aku kepengin gawe klambi lho kone rapu. Kone rapu jaket. Kayak Pertamina lan sampean. Kone rapu jakete biru. Sepatu niring kaos kaki lorek. Iya terus Nanggone padha nang nonton iku kebon binatang tang. terus sangu segon rantang yo sampean iki iso-iso Pantes ae. ae. Klambine ku keren tadi. Pantes lah ketoke Gak luwes. ngerti ngomong kamu gak enak lah pokon pantes-pantes nih. Kok omonganmu kono iki. Lho, apa eleke sih wong nyocokno? Iya ya kan elek. Lah iya, wong wis sembarang teko sing ndelok ta. Iya. Nek jare awake dhewe pantes tapi sing ndelok gak pantes, ya dadi gak pantes Iya sih. temen aku ya bojoku gak tau ngelem ngene. Aku lah iya aku mbek bojoku pae iki paling benci ya iya. Anu soalnya dhek iku repot dadi gak kobreng rumat sampean. Ah iya mulane aku ya jange tak pegat iki eman lemune bojoku. Kata bakat tuh sopo ae ngono lho aku iki. Ya apa ya nek aku ngrewang nduk kene. Kira-kira oleh sampean. Kono wae. Aja guyu aku iki temen kok Cak Sopran. Kayak gitu nah. Iya. Kok aku iki sungkan lho adik ngejak-ngejake wong ngono niku aku kuwatir ngono niku. Aku ki ya belajar dagang tapi ya sik ya apa gurung duwe bondo. Monggo kono nunggu kene ya pantes jane ngono lho. Pantes ya. Jane lho tapi niku wong jane ya, jane pantes kono nunggu kene. Aku sing ngedol-ngedoli ta, Hmm, sing bagian nyusui. Heeh. Apa aku susuki? Nek ana wong tuku lho. Saka nyusui suket ngene iki. Kon sing ngedoli lho kene aku sing Iki kuwak ngono ya. iki beras rego piro ngene iki, Cak? Iki larang sing iki. Sing apik dhewe ya Iki iki. sing apik dhewe iki. Oh, sing punel koyo ketan niku. Mbah gak tau masak iki. Sampeyan niku ya apa mestine nek wong dodol iku lak ngerti ta. Iya nek wong wedok dang dhewe wong gak tau adang kok tuku ae. Iki sing rega 34. 340. Iya. 34 sak kilo. Sak kilo ya. Heeh 340. Soale anu ngene tanggoku wingi kon golek ngono lho aku. Kono digawe. Iya, jangan duwe gawe dhek lambutuno. Jangan beras gak enak iku sungkan sih soalnya tamune ku yo wong ado-ado. Iya, Pak. Enak lah yo sungkan ta. Ha ya ngono apa kon iras-iras gawe langganan nang objek kena Gak beras. ngerti aku nek sampean dodol ngene. Ana apa-apa mlebu ae rene. Lebonono karungku iki. Ngawur ae. Lho gak ngono beras iku lebokno Nek ngono dalem. ngene ae, Cak yo. Iya. Aku yo kesusu yo an, soalnya ana wong pesen. Iya. Iki apa upama iki beras iki tak gawa. Wih kena ae wong pokoke kon sing Soale gawa. wong wis iku emben e. Mben digawe. Iya, kurang 3 dina lah dalan terop Pak yo mbutuno. Ha iki nek mangan bareng. ane kanggo kon ya Baba wis aku idep-idep Ya ngekeki. 34 arek mosok-mosok aku. Ha ya kon dolek badi dhewe kon dolek hasil dhewe ya. Iya. Iki wis 31 ae, aku kan 31 ae. Ngono. Aku pula 35 iki. Apa ini? Ya. 35 kan enak Lho iya pula 300. Apa-apa ya, Pula wong 350 iki. Dolan 301. Gak apa-apa wis. Aku idep-idep ngekeki kon. Ya nang wonge ya tetep tak kene 34 390 ya. Wis gak apa-apa, wis sampe kono kok. Ya wis nek ngono iki tak gawane tapi Awake pirang karung? ya iki ae sak karung ku nang gula. Wes sak karung kurang ae 2 karung ngono lho. Ah. Ana sih sampean niku. Lah iki kan mburi. Oh, ana gudang iku. Lah gudang tok iki. Iya wis sembarang. Gudang tok kosong iki. Gudang tok. Ya sebelah iku lah beras anu tin kan. Iya ambek mboten gula cak nek. Gula. Beras loro ta situ. Loro ya. Tak gawe loro ya. 2 karung. Iya 2 karung berapa wis ta? Becake ya apa becake? Heh? Becake kene ana ta? Lho gak aku tak sunggi ya wis. Lah kene tokone lak tutup maliana. Kono ku wis tak tulung. Gak wis. Beras 2 karung kok nyunggi pisan kono iku. Gampang kok becake. Gulane Gulane 20 kilo. sak karung ae pisan mari. Karung-karungan. Iya. Wah, nang aku ngono numpak ya apa rek becake rek. Lho becakku lah kosong. Aku dhewe becak. Oh iya. Tukange ya ono arek. Wis gawane gak apa-apa. Tapi ya duwike ya gak kabeh lho cak wong aku nyene Iya. titipi wong ya. Gak nggawa trasek pisan. Iya. Iki ana trasek. Terasi. Iya. Sidoarjo ya. Heeh. Wis mbos derajat buka pokoke trasi enak iki. Iya. Ya wis tak gawane cak. Ah, Ngobek iki? mbutuno. Iki kan nggawa pisan iki. Apa iku? Ndase teri. Kayak apa gak
duwe kucing kok. Lho kok ngono digawe iwak iki lho kono udan-udane masih iwak ngene guames ae kono. Aja ngono rek, walah sawangane. Lho gak apa-apa. Wis gawon. Iki ana dhuwit. Ane mek 15 sih. Sedate kono culo gelang lah apa kono culo gelang. Ah, kono wis gawe nek pantes kon gelang. Aku ki lak sungkan tau gak tau pedhok sawangane kok ngriwuki sampean. Lah iya lah kok kepantes ta aku kon kayak gelang lah beres kon gawa iku. Mos aku kabeh gelangan. Aku gelem tuku gelang ngene wakil aku mau wong lanang kok gelangan. Ya dikekno sing wedok sih. Gak wis gawon ae. Iki dhuwit 15 ya cak yo. Ya wis bapak. Aku sepurane ae lho ya gak tau kepethuk ngrewuk ya. Gak apa-apa tanding awakmu ae. Iya. Wis dhuwit tak gawa gelang wis gawe wis. Apa aku sing rene apa sampean rono? Lah alamatmu ndi, Jek? Iku Simo Peman nomor 19. Simo Peman. Iya. Ya wis aku rono gak Rono? apa-apa. Heeh. Temen. Heeh, kok rono jam 3 ngene ya. Ya aja engkuk sih. Jam 3. Meni. Meni. Ha jam 3. Jam 3 apa iku? Isu. Kok jam 3 apa? Jam 3 sore lho. Iya, Kon niku iya. ngono kok tegeseno. Iki nek ono syarat metu ya masa iso aku. Masa iso syarat metu iki karo iki. Gak apa-apa nek aku sing nyaretno awakmu gak apa-apa. Lah iya. Asyarat ya? Iya. Kok muni sih nyaret. Sing muni cangkemku kok kon niku. Nek delokane abot ngono. Iki becak sampean sing ndi? Iki lho gawe. Ja aku terus aja. Ya wis gawe rono pisan iki. Guyu aja kok nek ngeter arek wedok. Gak enak aku. Tak gawe lho Cak ya. Ya wis gawon. Anjene arek iki, mbok aku bel aku iki ganteng, Bek. Biasa gak ngene iki malah aku dilem ae. Wis enak beras tak gawakno, gula tak gawakno. Aku dikek dhewe 15.000 gak apa-apa. Tapi gak enak pikir. Aku dikokon rono ya nek kapan omah iku lho kono arek iki. Tapi gak apa-apa, wong arek wedok ade sik bujang gak bojo. Adik kono bujang nang aku bojoku nang desa. Aku mbek dini. Brek. Pikir cocok omongi wong tuwa yen. Jodohku nyambut gawe liyane marung karo maneh. Jaman sing dhisik ngono, dodol soto. Waduh laris luar biasa. Soto Petruk. Soto petik ya ngono. Baru soto petik laris-laris tok kendo, tak ganti soto gagak. Tapi suwe-suwe wong bosen nih. Saiki ambil lali aku saiki. Buka depot. Titik restoran. Restoran gede nek depot ting mang sederhana. Iwak sembarang ono kene, kadal ulo. Pemane sing darane bakmi, wah salah. Laris ki ngono udan-udan nek sore masalah wong antri arene. Aku sampe kualan melayani dodol bakmi. Gobis iki trek-trekan sampe teko kene. Aku iki nek masak bakmi wadah sing darane padha iso ngrasakno yo enak. Masak aku iki mau. Adik regane gak larang 350 sak piring bek campur laran. Tapi ya sih sembarang itu kok hati-hati kok. Sebab wis ana istilah. Dawuh Pak Dokter aja sampe lali. Jagalah kebersihan. Kebersihan adalah pangkal kesehatan. Mulane laris masih warung iki mang omahe gedhong, lampu neon, nek kebersihan gak dijogo, wong anduk suker. Asar-asen, jijik wong anduk. Tapi aku iki warung-warung sederhana. Lampu ya lampu biasa. Kebersihan tak jogo, masalah wis bersih warungku. Piring cengkir gak duwe. Saiki bersih. Adik marung ngarepe sekolahan. Masalah tepak wis. Jam 7 esuk tak buka glodak arek cilik antri. Saiki larisi. Adik mburine omahe kono proyek. Tepak. Mandor tukang-tukang ngelumpuk. Jam 12 sawen tak buka glodak, mandor tukang-tukang ngantri tuku kene. Iku jam 12 sawan, durung magrib. Magrib tak buka glodak wong bambu nglumpuh. Lah iya wong tingkat marung iki lho saking umume, sing darane sopir dia gak liwat kene.
Sopir Jakarta liwat kene. Sopir Jombang liwat kene. Sopir Banyuwangi liwat kene. Liwat tok gak mampir. Ala wong marung tak hati-hatine. Klumpuk-klumpuk. Nek ge sangu tuwek besok putu yo akeh kok. Lho sapa? Lho Cak Bas. Lho, kok nak? Sapa kon? Kok celuk se aku. Lah sapa kon? Aku Tini. Oh, Kastinu. Kastini. Iya. Dengaran kon? Iya teko pasar ki Mang. Mampir ta? Sik pancet marung. Marung. Oh tambah gede yo. Masalah kualan babu 8. Yen warung nek gede ganti apa? Ganti apa? Di mana restoran? Masa restoran ngene. Durung sik depot biasa. Oh, depot. Iya. Depot apa ae? Sembarang. Ono ya ungkal pacul dodo. Depot-depot apa ae. Iku lak pande. Ya depot sembarang, apa sing anan didol ngono lho ngombe bareng ngono, ya. Apa kan kemarin? Ya teko blonjo iku Mang lho. Walani ini. Wong tanggal 6. Repot bojoku saiki ku. Lho iya ya. Engko dibelanjakno wak ngene gak cocok, wak ngene gak cocok. Terus apa? Kadang ngono ya tak tukokno ae. Apa? Gak masak percuma masak ya gak dipangan. Iya. Makane rene ya golek iwak apa-apa kono. Akeh kok sembarangan kan. Iwak apa ae ku? Bajul ono ya. Kok kan iki apa ayo delon banteng iki ono ya ndak ngawur ae kon iki. Lho masakane lak iku tamu rawon, gule lah. Ya rawon gule bareng ono. Malah sederhana jangan asem lodeh ono. Ngono lho. Soale dhek iku penggaweane tambah meningkat lho apa saiki. Oh. Anu, rewel. Lho bojomu iku. Iya. Wong nyambut gawe abot kuwi biasae ya, mangan iwak enak gak gelem. Biasae iki lho, sego kintel. Pecel, sego pecel sampe kintel rek. Pecel biasae. Ngono lho. Saiki dagangane tak Sop. sampe mabda tapi. Ono tabuhane bareng. Ono kendange bareng grobiakan iki. Bas. Niku berdaya kok kendang. Wah, grobiakan. Nyancang kebo ngarepe lawang. Dapakno. Lah kesandung julung kuming iki. Masih ngomong bidak kebae. Ya aja ngono ta, ya apa sih? Arek kurang ajar aku potongan kok. Ya kok cecek kadal ngono cilik. Wong kebus usahmu gedhe yo gak ero gak wong. Pancene meliru. Kok niku model-model kok niku. Jarku ngene lho, wong biasa mae gak nglarang. Kebu-kebuan niku dalan sisi omah kono ta. Ngarepe lawang warung kae hiasan kebu-kebuan. Syarat. Iku gawe apa sih ta, Bas? Syarat diapi-apian. Dadi kok warung kebu marcuet niku. Kok model-model kok niku. Lho, Tin. Tuti. Ngawur tak golek jakir tak ro kene ngawur. Gak ono omahmu ndi sih lawang iki? Omahmu ndi? Si apa man? Lah kok delek jakir lah apa? Malah semayan nah. Karepe lak nduk rolak kono lho, omong-omongan nduk rolak. Iki. Wah, kok niku bercanda nek lho. Ngawur Ya ae. apa? Ya apa? Wedhus sido. Warung iki ya warung iki. Kok warung tak ono sing duwe Ya Pak, kono obong ta? Kok ora apa Kon kono wis buka ta? Ukuran diblak iki adan kono. Kene lho, ayo rundingan lho kene. Arek beri mang bedare iki. Ayo rundingan lho kene wong kepethuke lho kene. Ya rundingan apa sih? Susu jak, susu. Rong gelas. Susu. Rong gelas. Tak ngono kon niku anduk ta kon iki. Mau wis nang warung ketika anduk ya. Kuwatir kon niku. Pasal karo model buka blontang ngono kon niku. Hah? Susu. Susu ah. Tin sate Tin. Sembarang ana siapa, Bas? Sate ono. Sate kecot ta? Sate wedhus. Wedhus ah. Oh, turun dibeleh. Turun beleh suse. Wah, wis sop-sop. Sop buntut ta? Iya. Buntut tikus. Ngawur. Ya apa sih wong sok buntut-buntute tikus. Sop loro Sop loro. Ya. Lha wonge mlayu sing kok bengok iki sapa? Iya, sapa iki? Wong gak duwe pelayan bunga-bunga. Wong bengok nang mburi, bengok nang ngarep kate anduk mulih lho mlayu lho. Termane durak-urak iku. Lah, apa ora iki? Wis kono sak golekno apa bir-bir kon. Iya. Wis lek ngene kari nari sing ngedoli ae. Mergo iki uang-uang lho, dhuwit gak sampe asat Lah lek iki iki. gusi ngono. Ngawur ae kon. Ya apa Tin? Wedhus iku didadekno enggak? Lah ya saya rundingan lho kene, wong kepethuke lho kene. Ya kene mari. Apa sih wedhus? Lho, aku lak dhewe wedhus kendhit ta telu. Waduh api. Lho iya, lanang-lanang. Iya. Iku dinyang 75 ngono lho. Wedhus kendhit ya. Situke. Kendhite iki ngremo kena iki. Kendhit ki ngremo. Sampeyan sing remo ku sapa? Meniku. Lho kok nudukan kon. Pas sampean kok mendul tembem ya rek. Gak ada wedhus kendhit iki apa maksud? Ireng terus ana stripe putih. Pote iku lho. Oh, wedhus putih iku. Iya, Oh iya. Wong biasa biyen nangon wedhus saya kate karo. Omong iki Soale cek gombol bayar. kebo lho karo wedhus.
wedhus. Wis Terus, ngene. apa? Dikekno maritin ya wedhus iku. Lah, Dinyang 75 situ. Lah karepku ya rega-rega Timbang kesuwen, 100 ta situ, 300 ngono lho. Timbang kesuwen Iku bapak. wedhus ki mbokan apa sih? Lho. Anu cempe. Ya, Lho, apa sih? wedhus lanang Lanang kok. Oh, lanang. teko kono lho balung panggang aku. Waduh. Bulake. Rek. Lho ya. Lemu ya pas temen. Iku lanang kabeh telu. Iya kabeh lanang. Lah terus maksudmu kondol Lho ndak? kan dinyang tanggoku iki lho. Diambil lho. Dinyang swidak situke. Situ ya. Lah, Telu terus sebelum bolu. Satu Ya. bolong bolo. Wis rampetan mari tak tukuni rampetan ae. Lho kaya apa nok iki? Lho ya apa ki sate kambing kali kene iki. Oh, gawe wangi tengok-tengok basmani. Lah apa ngawur ki sate ate wedhus gule wedhus. Lah kok pede bapak wis 75. Situ. Iya. Ya wong. Kok kelarangan lho. Dirampet ae mari telu, dirampet tak rampet ya. Pira-pira. Selawi. Ya apa sih? Wedhus telu selawe iki lho. Wis kene. Ya kan? Basmani wis miringi nemen. Ngene wis ngenteni penganyangan di wong. Situk swidak tak tukune. Juta ya? Iya. Wis lek tak gone rene. Iya ya karene. Saiki duwe dhisik. Oh iya ya. Ya masih gak kabeh ku ya. Tapi anu, perskote wong iki ya. ana curiga ta. Iki tak kari dhuwit swidak dhisik. Juta dhisik. Yes. Berarti kurang Iya. 120. 120. Iya, Wedhus iya. loro ya. Iya kurang terus loro Ya ya. rutin tenono ya. Tak jupuk wedhus iku ya. Kon wis ya wis. Wis tak ngombe engko ombe dhewe cak bas kok ya. Lho ya sing dhewe ya kon niku. Lah selek njaluk wedhus sakno. Tak ambene ambene. Iya iya iya. Tak tinggal gak bas. Iya iya. Emane ya bas Pak iki. di wong liya. Lah iya, mau wedhus arene. Gak suwe arene. Ya apa sih? Apa? Lali jak tolek mang. Apa? Lah wong kancine nduk aku kok mule. Lho kandhake dikunci. Tak kunci ya bas lah ya apa gak tak kunci lah. Lah nek kandhake dikunci kok sindok kon, lakmu metah ya ring rek. Lah ya apa sih iku mang? Kon iku ya sing kali. Lah aku ya lali njero dompet kok iku mang. Nek ngono tuntut mae kunci iki. Ngono ta? Iya tuntut. Ya wis tak tututane. Ya batakno. Arek kok sembrono temen. Wong tak apa wedhus dikunci lu kandang, kandang digosok wedok dhek mulek mumet nek kono iki. Kok ngawur ae. Iya, salah keliru kabeh rek. Wedhus nek kandang, lah kandange digosok wedok. Iki ya apa sih rek? Melok bingung aku rek. Wedhus ngene kandang, kandange dikunci. Terus kuncine go Kastini bojone. Aku kuwatir pas semayan. Waduh, dibujuki nek aturane. Oh iya, nek ngene aturane, nek tak umbar kartola mbek Kastini iki mang padha dene iki. Tambah suwe tambah ndotro, pompong durung kaset. Tak goleki, titenono. Kolbune wis kepenuk. Ketutuk. Kecekluk. Keculek. Titenono ya, kon kepethuk aku pasti cilono. Ciloko. Iki lho. Pokoke ana bengkel perak. Iki mesti omahe Katolo iki lho. Delok. Iya. Mangkane omahe dibangun. Wah iya kowe. Kocone diganti riben. Jendelane krepyak. Barang sing berharga wingi dikekno aku kirik iki. Yo. Ora kirik kon iki. Ya siki hasile ngono iku. Kon ndeleke perlu apa sih? Lho ya perlu apa? Aku ana perlune njogok cas ana. Cukup jas aku nawar. Ya juga loji. Penuh urusan apa? Lah aku lah ndelek Kastini. Lah iki lak ome Kastini. Ya iki me Kastini ya bojone Tolo iku. Oh ngawur aku Kastini gak duwe bojo kok. Takono Sapari. Bojone Tolo kran. Kastini iku. Iya, mulai biyen sak gak krungu nek tini bojone Tolo. Wah, kena bojo aku. Bojo. Lho, ana apa rek kok lho rek? Goleki Tolo. Hah? Goleki Tolo. Kon tok goleki masalah goleki kon niku. Lah apa kon kan? Aku ndelek Kastini. Lah kon, Pak? Ndelok Tolo. Lho, lah perasaanmu kon goleki ana perlu apa? Aku bojok jas sampai duit 5.000. Lah kon? Aku dibojo beras sak karung, gula sak karung. Lah kon, Pak? Roji telu. Kapan dong? Ngeban. Meraji. Aku iso rek. Kena apa? Kena apa dakno dodol dewus. Dodol wedhus telu. Siji kali swidak. Telu 180 tak kei perskot swidak. Gak balik sampai saiki tak ditipu nek ngene aturane. Oh iya, Rek. Golek nandi?
Omahe dikancing arep. Omahe dikancing. Iya. Iya. Mungkin iki epok-epok tok ae. Oh iya. Tolo mesti ana jero. Waduh iya nek ngono. Iya bener. Iya bener. Maksudmu ya apa? Dirusak bapak. lawangi. Ora Iya. nipu ora. Ayo. Dirusak. Apane? Seren. Hop. Lho enten apa? Iki apa sih iki? Iki omahku kok dirusak iki lho. Oh omah sinten omah Kartolo niku. Kartolo ngene lho mriki. Ngontrak. Arek sakniki pun lunas, wangsul. Kok ae apa sih ana uang dirusak kaya ngene. Lho dhisik ta, Kartolo pun lunas ini. Lunas iki pun nyengke di kono mriki. Oh, mun mboten ngontrak ngriki ta? Ngontrak. Oh, tadi asal. Kartolo niku kontak nang mriki. Lah kontrakane pun telas. Lah Kartolo pun nyengki. Niki omah sampean. Omahku. Lah. Berat rek. Lah ngono. Terus sik napa niki? Regane iki omah iki. Pinten sedaya? Kredak barang rusak. Sing rusak kae wis. Lawangi kali krebyang. Wis pokoke kabeh 80. Pinten? 80. 80. Ada. Ayo bayar kenceng. Ini mesti sampe pecah lah. Ayo. Ada rek. Dibayar kenceng. Rek. Apa? Kayak urunan. Iki nek urunan piro Wis, wae? apa siawak? 20-an keran. Ayo, gini. Mari kena. Kumpul kene. Wis, tinggal ya. Wis. Apa siawak? Masa ya. Seru aku. Apa sih? Perbuatane Kartola mbek si wedok iki. Iya. Iki temenan. Apa? Dini ku anake yakin. Ya Lah yakin biyen umum nek welut ndasi ireng. Waduh, iya. Mbaules. Iya. Bareng tiba nang mantune nang Kartolo tambah nemen. Waduh, Oh, iya nek ngono wong papat iki ana paribasan ngene Ya, kok. apa, Ri? Ireng-ireng pentile sawu. Wong papat kenek welut ndas ireng seri loro.